Ngirim itu. Garing juga teman. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semuanya, lama nggak berjumpa, semoga kabar panjang semua hari ini sehat selalu bersama keluarga, juga dilancarkan segala urusan panjangnya semua lor. Ya, alhamdulillah ini kita ngonten lagi. Ini acaranya kita hari ini selamatan di rumahnya Cak Heru. Alhamdulillah guys. Bu hajatnya apa nggak tahu, mungkin selametannya anak lur. Piton-piton tak telu nih. Hari ini alhamdulillah. Semoga vital tanggal Yumi dasteran kayak Yumi balik lagi Yumi borong nih anaknya bakong dan susah itu namaku juga kusiran lha kusiran iku bengi mulih jam 8 mulih kusiran iku. aku mah kok kono liwat iso bae buale kudun sana kene koyo ewek entek aku. Kene ga sini. Sapa? Ga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih amit mawon sampun pokok tolong gawe derek kula ngatami katuran wonten salu prantosipun Heru tiyang kalian derek kula sepuh ing mewah ingkang anem kula suwun pangestune wilujeng. Kula namung sakdening kalaten ingkang gadah kadhat lan niat niki Heru tiyang kalian. Kadhat lan niatipun Heru tiyang kalian medalaken asal sawerni-werni wedemukipun dados tunggal. Kabeh sepindah taus hormat dhateng Ibu Bumi Bapa Poso Bumi Gemelar kaping sepindah ingkang paring sandangan tedha. Dateng Heru tiyang keluarga dalang ingkang paling rezeki kangge apa rampen jenengan minangka dipun lujen saged mbantu lujengan ngggenipun lujengi sapa jeneng Dira anggenipun tumintah wonten alam padang kulersan ngelersi petunglanipun nilas dipun lujengi saged wilujeng saumang ya tunggal punapa jenengan seseri derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya Heru medalaken asan arupi bubur petak lan abecah hormat dateng sanadyan cikal bakal kang bakal dusun buduk ngono. Danyang kang mengke kebas kawan gangsal pancer. Milan sedaya dipun ujengi saged wilujeng anggenipun ngujengi daerah serintel dalu terus laminipun sawumanggalah tunggal punapa-punapa jenengan seseni derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Dalaken asahan arupi sekul tumpengkap saus hormat dateng Kanjeng Nabi panutan siang kelawan dalu. Nggih panutane Heru tiyang sekalian nggih parukane ramilan sedaya dipun lujengi saged wilujeng sang manggiara tunggal punapa-punapa jenengan seseri derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Heru medalaken asahan arupi sekul kumpul kadhat lan niatipun damel mujugi derang nggih tumitah wonten alam padang pas ngeleresi ketemulanipun yang mereka tahu wilujeng kamu bangun kamu ya semoga dengan dari better yang kami katakan lahir sareng sauwat tunggal papan sanes panggenan kula dipun lujeneng sageta banter rumusan anggenipun jangkung badanipun gerang anggenipun tumita wonten alam padak serinten dalem terus lamunipun sampun manggala tunggal punapa-punapa jenengan seseni derek ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Asung hormat dhateng dinten 7 pekanan Gata Saki 12 taun 2000 kawan
Buku 3 jelasan sak nopo sangaranipun sedaya tebih dipun rantos telak dipun panggeni karo dawa wonten ing dinten Senin kliwon ingkang kangge lantaran Deru medharaken wasana rupi jenazah kala numak sekathah para sengkala ingkang sampun dumawas sengkala ingkang dereng dumawas sengkala ingkang sampun dumawas kados kawilujengan Heru Tiang sakeluarga ingkang dereng dumawas ditulak maringalah kepindho Rasulullah miras pantes anggenipun mengko balik griya wilujeng sak abete griya masak jawine griya wilujeng sak tanem tuwis sedaya wilujeng sak raja kaya gadahane sedaya kapanggen kula ngekralaken mbok menawa wonten kekirangane Gusti Allah ingkang njangkepi dongane tulak bilang wekasane slamet musimnya tempe. Tempe goreng. Lah, lho tempe mentah. Tempe mentah. Lek sing lengowan iki biasane mambu lengowan biasane gak patek mandi. Wong loran iku biasane lek gak didem ya ditah ngono. Kayak apa? Mosok gluyur-gluyur. Koyo mendem arak enggak gak ya? Lho, ya nemen ngono kuwi. Gak penak. Kowe pokoke iso entah ya. Gadung. Tambah koyo kira lauru. Ya iso ya kan. Wong jerek sing wis tau ngono iki lek ngletak tambah koyo buantre lek. Apa itu? Glatin apa, Mbah? Kalau undang di piring. Klindinge gadung. Marah kan? Kompos itu. Kompos karo Oh, glindinge. Lha kok carane piye? Digawa tok ya. Klindinge digawa tok. Iya. Dari aku malah tangan, tak untuk bayi. Malah mendem. Mendem-mendem gadung. Yesus. Iki mah perubahan. Apa gadung berapa kilo ini? Walah, beli dan pasar dengan apa bedanya kita? Mari. Oh iya, saya jeroan. Besore Rapor sih. Main tadi. Mendem dah kak ya? Kak. Oh iya. Tapi mendem gadung di Apik termasuk. sorry. Yo, gadung ya sakal apa? Tapi hari ini Termasuk podo karo koro mendem ya. Aku tadi mendem koro. Mendem gadung itu kalian pedes. Ya waktu pedesnya waktu mendem itu tak kayak kapok tapi ber ya. Banyak ya enak loh gadung. Ini gadung ya enak loh.
Kayak ngomong pedas mangan tapi nek CL lah jadi ngan mending nek pedas jadi mangan kan. Ayo wis. Apa? Karena dia kocok. Kalau setir yo. Kamu enggak di sini kan? Ke teman-teman seperti ini, kalau kenduren ya, di pedesaan saya alhamdulillah ini lo ama gak bikin konten. Ampian telat. Lo mah gak gue plastik. Sarung aja aman. Bangun aku lomah ya lo. Terima kasih teman-teman semuanya. Kami akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukronet channel. Sukronet Channel.